leceng-leceng temen sih kaya ganas-ganas. Ya, arane wong kan kerja kudune sing diet witem. Kok kesusu majikane ruwal-ruwal yo dadian. Oh ngelih, anggere anu. Kayak piye ya yo tine? Matur ya, ayo ngelih wis ngelih ana wis selak ya. Bunyo arane sawah, ngelih terus kayak piye? Mangan suketnya kena ben bareng kaya jaran lumping kok. Kayak siko jaran lumping. Ya meneng ki majikane kan ora teka-teka sih ya. Majikane radan goblok sih ya. Suaranya begitu, wis maka tata gurung sih. Ini liki orang gak bakal iki. Wis pada cekak. Nyesok. Tinggawane apa kayak kue lenggang tok. Kayak kan gak bakal eder. Muka temboknya gunung anjuk. Niat marah kuninang juga ya bener. Sembarangan ya. Orang polis sembrono lagi tak masak kena tempel blok-blok karo kembus kok. Lah nyatane banyu-banyu orang gawa. Ya kan yo lagi deh, sing wong mangkat apa ora wong sawahe kowe banyune laka dipatur rek kok ana patur ora bersih. Makane didiselnak, marah diesel kae aja ngomong tok. Wis ngomong tapi wonge mikir lagi lunga dhisit, wong dhek duwe diesel. Iki suket ngono kok dijan paling wis. Wis men ora kok kae kok nyapai. Swabane njut banyu. Kok nyetak juga baju. Karo tak lang dhisit men tandurane wis pada metu bajune laka kaya kiye ya. Ono nek dadi wong penit, dadi kaya kiye. Oh, ini sawah kan orang gak mau meja. Sampean bawa kena. Iya, no. Ini, itu ada kotor. Karena itu peluk. Ya panas sih bener loh. Tapi macam baik. Ya kan ngulur waktu. Ada kerjanya laki busit. Kayak gue minum. Coba ya, gue melasih. Beli nih. Jang. Ya, boleh. Hitam. Medan boleh medan. Ya. Mana? Medan. Banyu tine. Ya Allah. Bahaya sampai dadi wong aja beli temen-temen ya. Ngirim kok banyu putih kok kayak kitimen duit to. Iki olos apa kayak olos kubus koteng apa kayak kiye. Makane parine kayak kue garing, wonge pelit jelit. Panganan oli wong iki kepacetan sampean. Ya makane wonge ora berkah kayak kue ya nyutine. Ya kan ketik kulit ya. Temenanan. Wong anu wedok kok banyu putih kayak kiye dasare. Oh sampe kepride sih ta sing enak-enak kok hati gawe. Orang ngerti ndale ngendi sih bunyi orang ngerti anane kiye tak gawe kiye ndale ngapanan. Ini perapatan pasar. Ya bener loh wong kira ana sing mak kiye. Pasar. Ngirim kayak gitu apa mangsane kiye ndol-ndol telu. Ya kene tangsel peteng disit. Tak balik mana ibu tak jukut. Ya wes mana. Ya wes. Ngerti wis lemas. Ya. Duitnya kana nang isor lemari. Ya ya Bu. Yo met Allah. Jadi kentang. Jadi planet Bu bayarnya tak kurani. Alik yo kowe jajam pelit. Sukan temennya kon mulai kayak kiye pegawai apa. Esuk bae. Ya wisata hari wis. Ora sama kan panen. Ya ora. Gane pada balik tak pikirin. Lah sungkan kesuwen mik pengirime banyu putih nyok wis ngelis. Sesuk-sesuk bae nyok kon mulai kayak kesungkan. Wis sore ora makan. Ora ya wis ini. Buat lah sungkan. Weh. Kamu bajiro. Majikane pelit jelit temen kan suka temen. Pegawai napa? Ya wes. Ya ya. Ya wes. Balik wes. Benar gede. Balik, Bu. Ini pada balik. Mana iki kita begem, tinggal waktu kabarin mana. Mana iki ya sang nebon putih. Ibu orang ati jak pernah kabeh asal lucu
sampean sih gawe. Artinya sih nek meja kuwe, Bu. Tegawa kuwe toko. Wis balik. Kuliwet dhewe setengah hari tok. Utunge. Ya wis yo balik. Yo, jare mah juga ada pelit. Ya. Pembeli wis karepe ngomong. Terus balik, Mak. Iya, boleh teman-teman ya cut ini. Ya ya tak balik disit ya ngene. Beli. Ini baju putih. Yo kayu sewot teman ya ini kok balik kok. Cengkel sih. Kayak wis dari sapa? Banyu sapa? Iya nih, ngene wedang primen. Ini banyu putih. Wis kaya pacetane tebus wetengan olos yang sungkan oh. Pacetane oli ngain. Oli ngain dasare wong pelit sih. Bukane tandurane pe krayang-krayang kayak kae. Nyong kapok ora penyambut gawe maning. Wis ora enak ora mangkat. Ya ora li nyong ora penyambut gawe maning sungkan.